Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu asrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Ma utawi iki ku nerangake perkara jaa kang teka apa ma fi man ing dalem wong ra'afa kang mimisen sapa man yaumal jumati ing dalem dina Jumat. Nerangno nek ana wong pas menghadiri Jumatan delalah mimisene iki kumat. Iki kudune kok kepiye cara. Pas Jumatan malah umat mimisene. Mimisen niku keluar darah dari hidung niku. Ora darah penyakit, darah kotoran biasanya sing ngono kuwi lumrah terjadi lah. Biasanya kalau wis gedhe kuwi ilang-ilang dhewe ngono mimisen niku. Nek zaman biyen kuwat cilikan kula nu kathah sing mimisen. Nek zaman saya kados ya jarang terjadi. Cuma iki dibahas teng mriki. Kala ngendika sapa Malikun Imam Malik, man utawi sapane wong iku ra'afa iku mimisen sapa man yaumal Jumat ing dalem dina Jumat wal imamu hale utawi imam iku yakhutubu iku lagi khutbah sapa imam fa kharaja mongko metu sapa man falam yarji mongko ora bali sapa man hatta farago sehingga rampung al imamu sapa imam min sholatihi saking sholate imam fa inahu mongko sak temne man sing metu mau yusolli ku salat sapa man salat arba'an kelawan 4 rakaat. Dene ana wong utawa awak dhewe pas menghadiri Jumatan imame pas khutbah, dadi khotib pas khutbah lan delalah pas khutbah mau lho awak dhewe mimisen delewer hari metu ngumbah mimisene mau jeding wamane. Bareng ngono dintenteni ra mari-mari mimisene mau. Sing metu wae dadi ngasi-ngasi imam mau selesai ring salat Jumatan mau selesai rampung. Lah nek mengalami kejadian kaya ngono kuwi awak dhewe iki dikon salat 4 rakaat. Berarti salat biasa. Mergo ketinggalan orang menangi 15. Di salat sampean padha karo salat zuhur mawon. Kala ngendika sapa Malikun Imam Malik fil ladzi ing dalem wong yarka'u kang salat sapa alladzi yarka'u boten dimaknani rukuk tapi dimaknani salat yang mriki karo yai. Salat rakaatan ing sak rakaat mal imami hari sertane imam yaumal Jumat ing dalem dina Jumat. Sumaya ra'ufu mongko keri-keri mimisen sapa alladzi mau fayakhruju mongko metu sapa alladzi fayati mongko njur teko sapa alladzi waqt sholat lan hale teman-teman surat al imam sapa imam ar-rakaataini ing 2 rakaat kiltaihima kang karone apa rakaataini mau annahu iku satemene wong iku yakni iku nutokno sapa alladzi birokaatin kelawan sak rakaat ukhra kang oleh apa rakaat malam yatakallam selagine durung guneman sapa alladzi mau. Iki ceritane konggone dawuh Imam Malik nek ana wong salat Jumat berarti wis salat nek kadane mun salat mboten kok khutbah dadi wis salat sak rakaat dadi makmum. Lah bareng sak rakaat niku jalah dene mimisene iku metu bareng metu sampe piyambake niku medal miyos dadi metu ke masjid perkara mimisene kan delewer terus diisuh jeding wamane terus bar ini bali neh mimisene mungkin wis mampet ini bali neh bareng bali teng masjid delalah salate iki pun rampung salat imam pun rampung pun salam. Lah nek ngoten niku wong sing mimisen mau lho iku langsung nerusno salate sing sak rakaat walaupun cara masane tenggange mung lumayan ya sak rakaat dhewe. Iki nerusno
nambeli sarakaat. Jadi pemane kok bar mlaku langsung masuk masjid, ini langsung ngadeg nerusno sarakaat sing keri mau. Malam ya takalam, selagi ini durung ngomong-ngomongan karo liyane. Wis omong-omongan kowe batal. Sampeyan kok mengalami kejadian ngono iku ora usah omong-omongan. Gak usah disela-selani omongan. Dadi engko malah baleni salate full. Malah dadi 4 rakaat. Tak baleni malih nek ana salat sampeyan menangi salat Jumat sak rakaat. Lah sak rakaat kok mimisene umat. Sampeyan medal miyos ke masjid disuh pemane. Bar disuh kok mari balik neh. Lah salate wis rampung. Sampeyan iki lho nerusno sak rakaat tok, ora usah bali 2 rakaat. Sampun diitung ngoten niku. Dadi nerusno tok walaupun pisahe mau lumayan suwi. Selama mboten omong-omongan, nek sampeyan omong-omongan ndik batal. Baleni neh salat dadi salat zuhur. Bismillahirrahmanirrahim. Kala ngendika sapa Malikun Imam Malik. Laisa wala ana alaman ing atase iku mlarat ing atase wong afa kang mimisen sapa man au asubau utawa mekenane ing man amrun apa perkara. La buddha kang ora kena ora lahu kedune man. Minal khuruji apa saking metu. Ayastadina apa yen to jaluk izin sapa man al imama ing imam yaumal jum'ati yang dalam dina Jum'ah. Idza arada nalikane ngarepake sapa man ayah ruja yen to metu sapa man. Ngendikane Imam Malik laisa ala man ra'afa usbahu amrun la budalahu. Jadi sampean iki bahasa pamane ngendikane Imam Malik umpama sampean pas salat boleh salat Jumat utawa salat liyane nek pas mimisen iku ora usah leren njaluk izin imam. Mimisen wis anggar metu ngoten. Iki ketoke kok bahasane ngoten. Laisa alal man ra'afa asbu amrun la budalahu minal khuruj. Dene pamane kok mengalami sesuatu mungkin sing wajibno dekne keluar dari salat pamane. Mbuh kuwi mimisen utawa kadang nulungi wong, mungkin nulungi cah cilik kejegur kolam pamane kono kolame. Ora ditulungi kok malah kira-kira malah mati. Sampeyan ninggalno salat iku ya ora usah gak perlu aran izin imam, langsung wae metu ke salat nulungi bocah sing kejegur mau bareng ngono balik neh. Terusno salate. Pokoke sesuatu sing la budalahu minal khuruj, sesuatu sing dekne iku memang harus keluar. Nek gak keluar mungkin madharate. Kaya mimisen wong nek di pamane kok ora metu kan getahe mungkin malah ngupahi masjid. Malah nggo dadene gilani jamaah liyane. Jadi sesuatu yang memang harus mengharuskan dia keluar sangger metu wae ora usah izin imam. Pamane kok kasuse kaya mau ngarep kok menangi sarakaat ya langsung nambeli sarakaat pamane salat Jumat. Lan liwayane ngoten dia kenangan dhewe. Iku hukume ngoten. Maja fi sa'i yaumal Jumat. Ngoten mawon Al-Fatihah.